Gatot kaca edan Gatot kaca edan omahe emplek-emplekan Pupus pupus gandum Pupus pupus gandum Pupus sewang buyung Enteng ngomong bingung Dijak telan tutong Wes member wong gemblong Gatot kaca edan Gatot kaca edan omahe emplek-emplekan Kidul kono ana lintang berumbaran Pupus pupus manggis Terus manggis Pupus pupus manggis Pupus sewang manis Wes lambe tipis Lana bathuk klimis Emang seneng dikis Gatot kaca edan Gatot kaca edan omahe emplek-emplekan Kidul kono Kidul kidul kono ana lintang baru-baran Hoi Iya ayo ayo Yo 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 Rizal Ayo para kanca taat ning agama Kekuri ayem tentrem bisa mulya Dimas Dimas Ayo aduh Ada Dimas Ora
Mulya
Aku ngenteni tekamu kaya ngentenimu duning ayu janjimu tan sasumimpen jroning kalbu Jomong ayu pelaku jatku Jadilah sampun bubar. Kledang kae teko pranyata janjine jatan cindra Sobat anak ini, laras kenitra. Braya caleng benceng ayo ndi iki wis dadi caleng urung. Wah, calenge blonde cah. Blonde.
Laras Kanindra. Wasama kabudaleng para satriya nata baris wasiyaga tabur berikan pratandha ampresta antara murna. Hei, hoyo, hei. Gak fokus. Iya. Hei, os, ho, ho, bablas, ayo. Wasama kabudaleng para satriya nata baris wasiyaga tambar berikan pratandha ampresta antara murka. Hei, yo, ah, oi, ah, oi. Yo, sos, oi. Latela, heyo. Yo, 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 yo. Woi, awas, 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 awas. Woi, ayo.
Sampun Mbak, babak pungkasan menika sampun katur dumateng sedaya warga wonten ing Lalatan Rejosari Kemadang Tanjung Sari Gunung Kidul menika kiprahipun kanca-kanca Laras Ganindra. Sumangga kula konduraken dumateng kanca-kanca wiyaga.
Halo. Pripun Mbah, pripun. Kepiye. Mbak Amel. Pripun dawuh tak numpak. Oh, rasa numpak jaran. Pripun. So sik. So, jing. Ya, nah. So sik karo penonton. So Mbah, so. Nah. Gayeng to? Gayeng. Oh. Apa iki? Apa? Manila ya Mas ya prayogane tumrap para putra kuwi lagune kuwi ora anu saya mau tamasya ora oh njaluk kecik Mas njaluk uing lah kuwi sing mau lho Mbah Yo kabeh ben kompak yo Mbah. Iya, Mel. Piye iki? Jaluk kecik-kecik, Mas. Jaluk kecik-kecik. Ya. Yang kecik-kecik. Ya. Diparingi engko ndak gelo.
koploipun. Ya. Sampun katur Mbah. Nah, jawat Astor rumiyin. Nah, sampun to leres to lagune kecek-kecek. Nah, mengke nek request lagu ngendika mawon nggih Mbah. Siap? Ya, oke. Endi? Nah, niku tiyang sepuh salim urung. Bu sampun salim dereng. Dereng yo salim baleni. Salim. Nah, iki. Nah, piyantune menika Aduh. Aduh. Ora oleh. Simbae wedi kok yo. Nggih. Aduh. Sampun lagune kecek-kecek pun naturaken Mas. Menika tasih nyinarengi kanca-kanca anggenipun marak sowan Laras Ganendra. Setunggal kalih lelagon tembang ingkang jumbuh kalian swasana sak mangke. Ya Mbak Dea. Ya mau pamundutan lelagon juga ada. Mau lagu sendiri juga boleh, lagumu apa boleh. Ya. Ya, lagunya ini Kang Roso. Piye Mbah? Ora rese. Si Mbah iki yo meng mriksa gek dijaluki apa Mbah? Jenengan Mbah disunuhin apa? Tempe. Lah tempene sapa Mbah? Ya ampun dinae tenan si Mbah. Iki wis ubar rampene si Mbah yo sing damel ki. Nah, matur nuwun dulu dong. Matur sembah nuwun nggih Mbah. Nah, ngono kuwi. Ya disalsi lagu-lagu lagi. Iya, sama Dea Puspita monggo. Piye njaluk duit lah. Ngerti ya Cah. Sekarang gek kuwi bos borong. Mas Bagus, sampun? Ya. Mas Kike ready? Ngantuk ya Mas? Wah bahaya. Ora, kaki ora ngantuk. Halah. Neng kaki Ungkris-ungkrisen gak tuh. Halah, wong tuwek lho. Yo. Kuwi njaluk apa meneh, Cak? rembulan